Golek apa iki? Rezeki, Bos. Golek kaya. Rezeki cetek-cetekan. Jago kuwi wis nemu iki. Wis nemu. Boleh kae. Alhamdulillah sakmene sik. Kayak nemu gentongane rayap tapi. Ya mene wis sik lemah waras lho, Bos. Saya sih, Mak. Lokasinya ya enak, garek main yop-yop ya toh. Pitil arep bakaran ya enak pitik wong tapi. Wis Bos, doakne sukses. Ayo sing do ngiwangi nang rene. Wonge serak kuat dhewe iki. Enak nggone. Wis Bos. Oh wes.